Mbak. Oh iya, Mbak Mentul. Mbak, kamu tuh Mbak. Iya, Mbak Mentul mau nyanyi apa? Oh, Tambokan. Tambokan. Kalau bisa isi kamu ini. Masa powes. Niki sing nyanyi Mbak Mentul. Mbak Mentul. Ya, niki direncangi sinden-sinden sama Dek Maya. Nggih, mampir jenengan. Dek Maya mriki nek Mak blocking jenengan nih, Pak. Nggih, yang nyanyi di atas, dancernya di bawah. Ayo, Dek Lintang. Semua berempat. Santai aja Mbak Lintang, Dok. Mayang santai aja berkat kecantikanku ya santai. Iya. Ya, dua ini nanti ya, dua ini. Jadi kok perlu
tenang. Bacane aku ulah teman karo bapakku terus mau nunggu ae. Ayo Pak seneng-seneng Pak. Oh, Terima kasih Mas Arnold. matur suwun Ibu, Mas Arno, matur suwun. Mbah, matur suwun. Dipun. Nostalgia. Kenapa Bu? Jangan ada dusta di antara. Oh, jangan ada dusta di antara kita, Mas. Mas Temon. Ready? Ketika pertama berjumpa denganmu. Nggih. Pindah ke ya. Nah, sekali-kali nostalgia, masuk lagunya tuh kepepet terus. Berkau kenapa orang lawas ini kalian yo. Gimana nih Bu Mimin? Bapak Ida Supriyadi Sleman Jogja saken lagu Podang Kuning dibawani. Nggih niki nggih ten lawan ingkang kathah sanget niki mengke wow nggih kesane lagu-lagu riyen niki mengke wow nggih. Kathah sanget niki. Nggih. Napa niki lagunipun Mbak Apri? Jangan ada dusta di antara kita. Jangan ada dusta di antara kita. Bur niku.
ngundang nggih. Nggih, nggih. Monggo anu saking Purworejo. Monggo keluarga besar saking Mbak Jasutini kang saking Pundi Purworejo kasuwun monggo ingkang badhe dados swanten. Oh, Saking sampun. badhe kayuk anu Mbak. Oh nggih. Oh kayuk 10 wolu. Niki wonten rakur kayunya blorek menika Bu Eni. Teratur tayo. Tadi iki Mbak kok presiden. Karo presiden. Monggo jenengan. Monggo. Bu Eni, monggo Bu Mas Eni. Tris. Monggo yang dari Jakarta kita menayu bareng monggo monggo. Niki kabare niki anu nggih saking keluarga Pak Korsimul. Oh nggih. Nggih, sing akak napa kawitan. Oh iya. Mbak Neng kali Mbak Sri siap-siap nggih. Oke Bu, ya. Mas Tris. Wasari. Nggih, Monggo. monggo. Mas Tari. Bu Eni kan sebenarnya Bu Eni. Bu Eni, Monggo jenengan. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Anu niki kula napa nggih. Kali hiburan biasanya sering anu Mbak Tokoki mboten. Oh. Gini, ini Ngapunten nggih matane. nggih niki teng sambung nggih awan hiburan niki. Wah, Biasanya kalau ulang tahun Kota Madya, tapi sak ini dari nanti biasanya di kali sak selesai di kali Pak. nggih. Mereka kan badhe ayo langsung mawon nggih dijamal. Lindungnya penonton mengalami kesakitan monggo. Nah saya mengalami penonton jadi minggah monggo. Nggih, harus segala mau sunggal pokoknya niki nggih. Nanti kalau mau niki bebas niki. Ayo iki dadi Dek. Niki langsung 10 walu. Nggih, langsung mau Mas Doi. Monggo
Mbak Neng, Mbak. Apa mulai ini nggak mulai? Bu. Oh, kamu? Oh sabun, deh. Oh, sarung jagung. Mungkin sepados Mbak Minggu dan Mbak Ari lanjut ke Oh, Oh, sarung jagung, darahipun kelinci ukur. Oke, siap. Lalu dipun rencani Dek Maya nggih. Oke, Mbak Maya. terus Mbak Belok Sino mana? paling cocok mungkin ke si putih. oh, Sino paling Oke, cocok? pinangkani pokoknya mangke nggih, Mbak nggih. Nggih. Iki sarung jagung rumiyin kajengaken kelinci ukur. Ayo nak, kene kamu jae karo tante karo kamu gede ya. Mbak Maya nika agawan kotakipun Pak Anom Bijo Ngangko, Bijo Laras. Nggih. Bu ini nika Pak Sigit Arianto. Oh, Pak Nuryanto, Ding. Pak Nuryanto. aku tidak bahasa apa ya. Ya, jelas, jelas. Orang sing gondol aku. Ketoke arek sing gelem kali sing bonang. Iya. Oh, nyala bae lho. Kami kok orang aja kok. Pokoknya kalau ini nggih. Kalau menji kok enggak muncul. Tidak meriah pokoknya. Ya, ya. Moga sarung jagung langsung ke mau nggak apa Nggih. Moga sarung jagung tetos.
Kulo gitu terus bantuan biar Bu. Selamat Mbak Uki, Mbak Jasutini, Bu Guru, Bapak, onta lepasipun kalau tak rencana ngapunten nggih Bu nggih. Dadak repot-repot. Kita kena bosin cek kabeh ya, Lek. Gue Pak Isopo. Laris, telepon. One. Yang sajian. Yes, bangun. Yes, bangun. Mbak Afri, Mbak Mimi. Iya sayangku. Aduh, kok nganggo sayang. Ya, oke, istri kita dapat gitu loh. Kok jangan kita ya udah pacar. Sini bocah udah pacar. Masa urung kali? Absen kancang di ngono kan ketoke anu, yo rung sinkron. Wah, Lah bocah diganggu ya. Ini nanjake Sinden. apa sinden? si jane wong ayu-ayu cenom kabeh bakal balekke. Kita rumiyin mereka. Mbak Lintang mau ngirimin. Oh ya, Mas. Iya, jadi cepatnya apa? Panas maku orang bayang. Ya, selamat malam Belinda. Kakakku, Kak Apri, Iya, saling sama tante. ini. Udah kok jenggoten. Nek lintangnya 12 ono kok kaya apa jenenge? Jabu merah merona. Apa emang ditampung wong sak RT ya? Lah iki lho. Nek ya kowe gumet ta, Nduk? Ora sampean mbokmu gede kan nyawang mbokmu gede iki ayu kok ora. Cantik. Tapi Lho iki alise Mbak anu semut beriring. Heeh. Iki jante Mbak legah menggantung. Iki nawon temit lho. Dadi iki kan kebun binatang. oh gak ya. Seluruh tubuh kebun binatang. Dek Linda kasih kuliah Tasih. wonten isi. Aslinipun Napa nih aslinya? rumahnya. Rumahnya aslinya Karanganyar, Jumantono, Jawa Tengah. Nggih, Karanganyar. Kok kenapa sih tekanan karo kok ini ya? Apa ada rencana pindah ning Sambong? Nggih, ketoknya hawane penak. Masih hawane adem. Kok awake kok ya apa? Bisa bangun. Kadungake sesuk ya dadi apa karo Dik Jaman, Amin, langgeng, rawat dudune bakal endi. Kan jangan kan dong kita tuh tak terapi sih ya dole. Berarti napa? Ajaran sih. Walah. Ini wonten wayang yang tumi ben pangkon. Diwaca le. Napa? Nuwun gending podang kuning ngagem bawa saking Mbah Tun. Oh niki mbae kula Blura iki. Oh, Nggih, matur suwun. Niki enten mulai katur Mas Dalan sak rombongan nyuwun gending gubuk asmara ingkang kaping kalih sesideman garap tayub saking Mbah Mus Pengkok Blura. Betulnya Oh, Pengkok Blura. Yang ini Mata malih Pak Tarisa saking Gaduh nyuwun gubuk asmara sesideman. Iki mau saking Bapak Ida Supriyadi Sleman Jogja. Waduh, Jogja. Saking podang kuning dibawani. Monggo, Nduk. kamu dutan paling karena wonten produk kuning kali gubuk asmara. Nggih, kami ini podang kuning apa gubuk asmara? Kula kan jenenge mawon, Mas. Ya aja manutan ngono kok. Ya kan kudune manut. Kemarin jenengan mawon Mas. Kali alus. Aku yang pengen di mana itu nih coba abri. Napa niki? Produk kuning. Podang kuning mawon nggih dipun bawani. Kontes bawa. Kontes bawa. Sapa sih? Oh, nggih. Kok terus anu Pak Demu ya. Tunjukkan skillmu. Nah, Paksa susah. Nadyan Nadyan lucu Temu bangsi
bocahe ayu, suarane apik. Tapi punya aku gelem loh. Aku Ini kan lagune podang kuning. Ibarat manukne ya wis kan entek lintang ki podang. Kayak kaya nduk mayang ngono kuwi apa jenenge kenari. Cilik tetet-tetet Bu Eni ngono kuwi apa lek berkuku. Nek dek ni Mas apa lek Ya kacer. kata Nek Mbak Lindi dek ini Jadi ini ya labet. labet. Iya. Nek kaya kowe ngono kuwi Tapi ya anu kok jenenge cendalase sing anu apa apik tapi eno kowe iki predator. belum, manuk belum. Apa manuk sing nang sawah kan kali andel dalenge lho. Sing iki cerit. Ancel kan. Kok aku badan kok. Iya Wonge bawa umpama lho iki. Nek kopine ngono malah langkung mati. Ket mau kok durung enek kopi. Tapi purun, di dalam tapi purun. Purun. Sama belum. Iya, cocok. Oh, dalam kan sama belum. Ayo delintang. Lah jenengan iku terus napa glomprongke? Aku gak kena sing anu titik arate sing tune. Sepinten deh wau? Ini. Dasari bapak ya seniman, ibu ya sinden. Seniman apa niku? Pak? Niki nek kaset tangga kampung kari tangga buana. Sing ngendang dari bapak ini. Pak ngendang. Pak anu, Tongteng. Pak Tongteng. Tongteng. Yang gondrong niku Pak. Sing gondrong itu. Ini ki putrane. Terus putra asli kandung. Nyandung. Tapi mata sampai nggak ngerti. Mayane tak ada keprok. Dibasa-basine wonten to. Bagianku ya. Oh, nggih, bagian. Dari iki berarti kono. Nggih. Oke. Monggo. Halus manis nengsa ayo Bu, Nggih. bubruk. Iya, nggih pripun? Lah iki guru saja kan Pak. Enyek. Ya bener gawane Pak Sige, gawane Pak Nur ya aja ngono buka sama dekodo sendiri. Ayo coba. Ya kayak apa ya suarane? Keep silent. Napa niku? Boleh niru teko saya. Artinya apa? Maksudnya masing-masing. Apa gayane Pak Ahmad iki? Kok teka kok nganggo? Hai. Masa apa kalau menjele? Jenengan niku ngomong ngantuk to, Bu? Iki pressing. Ini penekanan. Oh, lah. Suara kok pesing kali. Pressing iki penekanan. Oh iya. Bocor aku ki men ale. Ini nek nyoro wedok, nganggo teknik sing tak ajari dhisik. Nek nyoro wedok sikile ngilang, bocah dikempit. Kok meletus? Coba. Jadi ini nek nyoro wedok iki ngene. Bocah di sampeyan ya Le, dilek kok. Lah niku lho pripun nek kula? Wadah, ora le dikempit. Lah niku. Dikempit ben kula mawon. Jadi
Siapa mbakku dibuahi lah. Ayo, kawin dah, kawin dah. Dikempit. Sikile. Lemin, sikile. Sikile. Sikile kurang. Rada gegek. Jalan. Perantau. Niku cengkok ori yang jenengan nggih niku. Ori ku lho. Sing kok kalau nanti muntir ya ngono kuwi. Lihat enggak menjadi plagiator ya enggak berniru aku. Ora oleh dadi kene, dadi Pengganti. predator. Yo, Nyanding pisah. Alah nyanding. Ini kan lagunya kan jatuh cinta, jadi jangan ayo, tidak bangun gede. Alah. Kudu podo. Berani di kota. Ini pelaknya. Yang bisa Nyanding. Ini aku alam malah koyo terus apa ngono. Nyanding bisa. jadi ini loh, jadi maksud Mbak Mimiti, kok nek ngucapke iki ra kudu Jelas. artikulasi soalnya beda, kanak-kanak beda, arti kaya kata-kata aduh wong loro, Aduh. Terus aku jadi aduh. ini gumun. Gumun bahagia. Terus aduh wong bukan ngerti. Oh. Aku mati ya. Nyanding bisa hati Bukan nggih, menika. Vokal mawon. Mungkin ditayuke nggo Mino tulung agungan. bisa akan ngomong bersama
iki ngiringi wong tuwa lho. Kok lek iramane jan. Kok ditipongi brutal ya. Niki Kajabi Jami. Jadi Kajawi. Pemirsa nonton ning mriki ugi live streaming dari mana apa Mas? Rangga Shooting Multi Pro ya. Orang nggak production. Kali saran audio cas audio saking Blora. Dada kita mboten saged ngersani langsung saged ngersani wonten di YouTube. YouTube. Nggih. Ini Kalau bukan saya kata lho di ternyata ini wonten sesi deman kalian Gubuk Mas Moro. Nah, ini kok berdua Mbak Rindi kalian Mbak Nimas. Mas seperti jenengan Mbak, kalau seperti jenengan. Waktu kita tamasya sendiri. Becak selendro nih kok. Wah, kayak. Jadi kapan tuh adik-adikku? Jadi rencana-rencana sedaya nggih Pak nggih. Ya kan pinter lho. Iya, bener kok sauyone aku kabeh. Lagune Gubuk Asmara nika. Gubuk Asmara kalian sesi deman terus tunggal Gubuk Asmara nggih sesi deman. Medley. Ini kemudian saking Pak Pian. Oh, Pak Pian asinan. Enggak, Bu. Ini rencana-rencana nggih kathah ingkang sami mantau teng mriki niki enten wah, kathah nggih. Gapiro Klaten nyimak Mas Jamal saking streaming. Wah, matur suwun. Aduh. Nah, nggih iki Yogi Mbah Saiman. Oh Mas Udamar, matur sembah nuwun wae warga-warga Blora ingkang boten saged kula sebat setunggal boten setunggal bawa setunggal. Adik-adik kula Blora ya nyusul. Neto. Oh, Neto niku. Ali. Aliana. Iki nggih nika ditunggani dalan cilik ing Ledok niku Mas Ayong nggih Mas. Mas Tegar sak bapak ibuke nggih derek. Wah, rame sangat iki nggih Pak nggih. Monggo langsung mawon iki Gubuk Asmara teng sesi deman. Langsung dangdut kemawon sore nanti. Monggo dados.
bulan karo kandhani. Makan sih. Ayo miring kabeh. Iki. Ngene. Rada ngene. Engko serius lagi. Ora apa-apa. Ini. Ya. Kak, tegane kan tanda geng. Tangannya di tangannya. Tangan ini kok. Iya. Ayo. Ayo, kok senang. Ya. Ayo, Dek. Terus apa semua Ya, semangat. Ya bisa. Angger karo keringet iki kok mlayu dhewe. Urip ana kota semangat. Saya mau negara balik di Mbak. Ini masa negara ini. Kakak saya ini saya anarkis kok. Igong. Igong lagune niki wau enten sing nyuwun Kenapa? niki Di Akmal Arkanza nyuwun tembang Lestari nggih matur suwun. Oh, Kanza putrane Mas Wawan Bu Anita. Oh, nggih. Lestari nggih Mbak Lintang Mbak Mayang. Lintang kok. Lan pokoke. Lintang. Ayo. Lagunipun Lestari iki nggih terakhir nggih pungkasan nggih Gong. Mungkin sambung nggih goro-goro nggih, Pak. Nggih, Mbak Kakung mboten derek. Mbak Kakung mboten derek. Mboten Mbak Kakung sayang. Mbak Kakung Rogo tuwa. itu Mbak Kakung yang lunga. Lagunipun Lestari wae dibuang sing buaya tenanan to. Oke. Monggo. Lestari dados. Iya.
maturke. Duh, anak uli bu, gimana? Tawon ono tupe, piye? Lakon kudu ditutuke, ngaku banter kaya perkara geguyonan, sambung kon goro-goro, ya mau tak dereke. Cawe sesaji mundak nopo paduka jeneng sinuwun, ya mau tak dereke.